Pak, nanti Pak Egi. Semangat ge. Selalu ala Nabi Muhammad. Situ sampai subuh apa mboten? Situ ya polo ya apa ini? Kuat tak? Ya Allah. Jenengan pingin lagu apa? Alamat anak soleh. Nih? Anak, oh alamat anak soleh nggih. Sedangkan kepingin tuh anak soleh. Kepingin tuh anak soleh soleha. Dadi yo wong tuwa sing apik. Wis iku tok. Nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Klodok jeruk duk. Lho, sing lemu kok lho. Lah, iki entek akeh biasae. Lah. Oh loro ya, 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 ya. Ah, matur napa? Oke. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ali. Alamati ana. Soleiku papa. Anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulya akan ing wong tuane. Allahumma salli ala Muhammad. Alamati ana soleh iku papa. Ya Rasulullah, salamun
Allah.
Yeah, and all it's a dog, yeah.